Jamil fi biladina Indonesia wa sallallahu alaihi wasallam. Jami masyayikh wa qaidin fatul salih kidimati amin abadi Sayyid Muhammad Syarif Muhammad Syekh bin Abu Bakar bin Toha bin Asyir wa walidi Haji Muhammad Muhammad Mu'taziyah bin Madam. Haji khairan bin Nawatin Syarif bin wa ila arwahi man waqafi ma hadas salafiyah hina wa jannatu wa yafil bidin wa dunya wal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidum ma abattum wala antum aabiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah. Suratul Kafirun utai iki iku aran surat Kafirun makiyatun iku kang bangsa Mekah. Surat Al-Kafirun diturunaken wonten Mekah saderenge hijrah. Wa hiya suratul Kafirun iku situ ayatin 6 pira ayat. Jadi surat Al-Kafirun jumlahe ayate wonten 6 ayat. Situ ayatin iku ana 6 ayat. Tasmiyatuha ngarani surah. Tasmiyatu ta iki ku ngarani surat Kafirun. Sumiyat den arba surah surat Al-Kafirun ing aran surat Al-Kafirun. Apa alasannya diarani surat Al-Kafirun? Li anna Allah subhanahu wa ta'ala iku amara perintah sapa Allah Nabi Yahu ing nabine Allah Muhammad dan rupa Nabi Muhammad bi ayu khatiba kalian tanggunemi pidato ngunemi so Muhammad al-kafirina wong kafir kabeh bi anna usatun Nabi Muhammad iku layak budu ora bakal nyembah sapa Muhammad ma ing barang yak buduna padha nyembah sapa kufar kafirin minal asnami sapa arca wal awthane para berhala. Jadi Kanjeng Nabi diperintah oleh Gusti Allah untuk berkhutbah, berpidato di depan orang-orang kafir. Bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad tidak akan menyembah apa yang mereka sembah. Seperti arca, berhala, tidak akan masuk di situ. Kafir Mekah, musyrik kafir Mekah. Qul ya ayyuhal kafirun, qul ngucapna sira ya asyrafal khalqi. Ya ayyuhal kafirun, eling pira wong kafir. La a'budu ora bakal nyembah sapa ingsun jare Kanjeng Nabi. Ma ing barang tak buduna kang nyembah sira kabeh. Jadi hai wong kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kau sembah. Watu sammalan diarani opo suratul Kafirun atau diarani surah aidon halikoy suratul Kafirun suratul Munabadah ing arat surat Munabadah. Bisa surat Al-Kafirun, surat Al-Munabadah. Ini surat bantahan. Wa suratul Ikhlas lan diarani surat Ikhlas untuk mengikhlaskan penyembahan wal muqsi'a muqsaqisa wal muqsaqisa niki muqsaqisa sah wal muqsaqisa sah niku manane pengobatan wal muqsaqisati lan surat muqsaqisa muqsaqisa namanya surat pengobatan. Jadi
bisa diarani surat debat terhadap orang kafir dan surat untuk mengikhlaskan agama dan untuk pengobatan hati. Niki arane bisa diarani surat Al-Kafirun, bisa diarani surat Munabadah, bisa diarani surat Ikhlas, bisa diarani surat Muqsaqisah. Munasabatu utawi mamantesane surat Al-Kafirun lima marang qoblaha kang sadurunge Al-Kafirun. Ada munasabah dengan surat sadurunge Al-Kafirun. Inna a'tainakal kautsar. Sak temene ingsun wis maringi sira Muhammad al-kautsar ing kebagusan kang akeh. Aten inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Maka salata sira. Li rabbika karena pangeranmu. Jadi sholat hanya semata lirabbika, bukan kena yang lain, maka itu ikhlas. Lirabbika, fasholli lirabbika wanhar, dan korbanlah kamu Muhammad. Wanhar. Ini ayat Al-Kafirun ada pantes dengan surat Al-Kautsar. Amaro perintah sapa Allah Gusti Allah nabi yang nabina Allah fi suratis sabiqah ing dalem surat kang wis dingin fi ikhlasil ibadah. Karena kelawan murniake ibadah lillahi karena Allah wahdahu halidaka Allah. La syarika ora ana kang nyekuto niku maujud lahu kadhe Allah. Wa fi hadis surat lan ikut memiliki suratut tauhid aran surat tauhid nyuciake Allah. Wal baro'at dan surat baro'ah minasyirki sang syirik tasrihun utawi mertelake. Jadi wa fi hadis surah ini khabar muqaddam. Tasrihun utawi mertelake bi istiqlali ibadati kelawan mligi kelawan deweki nyembahe Nabi Muhammad min an ibadatil kufar atau saking nyembahe orang kafir. Bahwa Nabi Muhammad iku layak budu orang nyembah sapa Muhammad illa rabbahu ing pangerane Muhammad. Walayak budu orang nyembah sapa Muhammad maing barang yak buduna kemudian nyembah sapa kufar. Minal awtsain papa arca wal asnam para berhala. Wa bala lan bangetake sapa Allah taala fi dzalika ing dalem mengkono munabadah atau fi dalem kono istiqlal ibadi. Bidari kono istiqlali ibadati fakar maka bulan baleni sapa Allah hu ing dzalik wa akadun nguatake sepurata ing dzalik wantaha lan mungkasi sapa Allah ila anna lahu marang satune kaduwe Nabi Muhammad apa dinau apa agamane Muhammad walau menawa kufar apa dinahum apa agamane kufar. Oh, jadi kesimpulan tegas Gusti Allah. Nabi Muhammad itu diperintah untuk dialog dengan orang-orang kafir. Kamu kalau ingin mengajak aku ibadah, soalnya kan pengen Muhammad bismillah agamane nyong, kon nyong melu agamane kon. Setahun nyong melu agamane kon, setahun kon kudu melu nyong. Nah, ini enak-enak aja. Damai nanti ada di tangan di bawah. Maka dalam surat Al-Kafirun ini surat tauhid dan surat baro'ah minasyirki, surat bebas dari kemusyrikan. Tasrihun bistiqlal ibadati itu menjelaskan berdiri sendiri ibadahnya kanjeng Nabi jauh dari ibadahnya orang kafir. Jadi orang anak sacuil pun hasrat Rasul untuk mendekat kepada mereka dalam ibadahnya. Kesimpulannya ibadah itu harus jelas. Adapun muasyarah dalam kehidupan boleh berdagang dengan orang kafir, boleh bergaul dengan orang kafir, tapi khusus ibadah tidak boleh ngoten campur-campur. Mastamal surah ma utebang istamal kamengku alimah upa surat. Jadi surat ini meliputi apa? Hadis surat surat Al-Kafirun Al-Makkiyah tukang bangsa Mekah. Hadis suratul Makkiyah, suratul Baro'ah.
Utai ke surat kambang semeka iku suratul Bara'ah surat pembebasan min amalis musyrikin saya amal musyrik kabeh wal ikhlas lan maten surat ikhlas fil amali indal mengamal lillah kana Allah taala maten niku wis wa doat nyeleake pati surah al haddal fasila wa doat nyeleake apa surat al hadda ing batas al farisake annahiyah kang bangsa cegahan bainal iman at iman wal kufri kufur wa baina ahli iman lan antara ahli iman wa abadatil ausan lan pira-pira kang nyembah berhala atau arca. Ini ayat menegaskan membedakan ngaten wadoat boleh wudiat boleh. Jadi surat Al-Kafirun itu meletakkan panji-panji pemisah yang melarang antara iman dengan kufur dan antara iman dengan menyembah berhala. Fahinama tolaba iman ini siji waktu tolaba nyukur al musyrikun wong musyrik kabeh al muhanadata ing dame kencatan senjata al muhanadata ing kencatan senjata atau damai min Rasulillah saking Rasulillah sallallahu wa ayak budalan nyentan nyembah sapa Muhammad alihatum ing pangerane musyrikun sanatan ing setahun wa ayak budulan nyembah sapa musyrikun ilahahu ing pangerane Nabi Muhammad sanatan ing setahun. Akhirnya nazalat tumur apa surat-surat taqta'u kang megot apa surat atma al kufar ing arpar wong kafir ar-rakhisati atau ar-rakhisata aten kang murah watu fasilulan misake apa surat an-naza ing perbedaan baina fariqail mukminin antane pantan wong mukmin kabeh wal kafirin wong kafir kabeh ilal abadi tumeka marang masa ilal abadi tumeka marang masa. Jadi gimana surat Al-Kafirun itu memutuskan harapan orang kafir. Asalnya wong kafir mengen tadame datang kanjeng Nabi, sudah suatu saat aku nyembah Tuhanmu 1 tahun, tapi Anda Muhammad harus mengikuti agamaku 1 tahun. Dengan turun ayat yang tegas, maka surat ini memutuskan harapan orang kafir yang murahan itu. Wa tufasilu an-naza dan memisahkan pertikaian antara kedua mukmin dan kafir ilal abad sampai terus menerus. Fadluha keutamaan surat Al-Kafirun. Sabata tetap fi sahih Muslim dan sahih Muslim an Jabir apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qara amat Rasulullah bi hadis surat iklan tiga surat wa bi qul huwallahu ahad lan kelawan surat qul huwallahu ahad fi raq'atayit tawaf dalam rakaat tawaf. Ini fadilahnya Al-Kafirun telah ditetapkan dalam kitab sahih Muslim dari Imam Jabir bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini membaca surat Al-Kafirun dan surat Al-Ikhlas Qul Ahad di setiap 2 rakaat tawaf. Menjenengan pada haji salat sunnah tawaf suratnya 2 ditentukan oleh Nabi. Kuliah dengan kulhu surat Al-Kafirun karo surat Al-Ikhlas. Itu faedahnya untuk melekatkan dan untuk mentafkan akidah Islamiyah yang kuat. Al-Kafirun menolak bahwa kita tidak akan menyembah dengan arca dan berhala. Al-Ikhlas menyatakan bahwa Allah tidak beranak dan tidak diperanakan. Wa fi sahih Muslim in sahih Muslim aidon hale kaya saking Jabir aidon hale kaya an Jabir min hadis Abi Hurairah hadis Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qara'a maca sapa Rasulullah bihima kelawan Al-Kafirun lan Ikhlas fi raqatil fajr dan rakaat fajar salat qobliyah subuh pakainya kuliah dan kulhu niku ruya wataka pohada apa iki hadis aidon hale kaya Abi Hurairah inda Ahmad munggu Imam Ahmad wa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Nas Imam Nasai ngaten wa bani maca Ibnu Majah Ibnu Umar saya Ibnu Umar wa qala At-Tirmidzi
hadza utai hadis iku hadisun hasanun iku hadis kang hasan sabawa hadis sahih. Jadi jelas bahwa anak hadis menyatakan nek salat tawaf niku pakainya al kafirun karo salat ikhlas. Salat fajar atau sampan menjelang subuh atau sadurunge salat subuh sampan qobliyah diarani salat fajar. Niku maca surate Al-Kafirun karo surat Al-Ikhlas. Niku saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten niku. Niku hadis hasan yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, sama Imam Turmudi, Imam Nasai, Ibnu Majah dan Imam Ibnu Umar. Wa qad taqaddama dingin fi surat Zilzal, in dalam surat surat Zalzalah. Dalam surat Zalzalah itu juga dibaca fi hadis Ibnu Abbas. Dalam hadis Imam Abbas inda Turmudi Imam Turmudi anna satu zalzalah idza zulzilatil ardu zilzalah iku takdilu iku bisa membandingi apa surat Zalzalah rubu al-Qur'an ing ganjaran seperempat Quran. Ngaten niku. Tapi arang-arang Ustaz maca Zalzalah. Ngoten niku. Idza zulzilatil ardu zilzalaha fa akhrajal ardu athqalaha dan seterusnya. Itu apabila membaca itu dalam dalam salat fardu itu sama ganjarannya membaca seperempat Quran. Wa idza zalzalat nalikane niki idza zalzalat maksudnya wa idza zalzalat nalikane diwaca apa surat Zalzalah tak dilumangkam bandingi opo zalzalat rubu al-Quran ing seperempat Quran. Wes, jadi mulanya penting anak ngajine Pak maca Quran nalika surat fardu ini asal aja sak kiyenge jukut surat gelik-gelik yusabbihu lillahi ma fis samawati wa fil ardil malikul quddus azizul halim hakim wis jenglit Allahu akbar. Niku umum neng kota-kota niku ngapalane Quran. Pernah anak pernah masjid Masjid Agung niku pernah almarhum. Yai sana jenengan sana potongan-potongan ayat sih hitung-hitung ngapalna ki suwan. Ngapalna oleh ngapalna barang ngapalna ku ngimami. Lho sakil-cil. Mulane sering keliru maca rong ayat kadang-kadang kelalen. Nah niku jadi orang aku standar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warwan tas Abul Qasim At-Tabrani an Jabalah Ibnu Harisata wa huwa uti Jabalah iku aku Zaid bin Harisah iku sedulur lanang Zaid bin Harisah anan Nabiya satu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Nabi idza awaita ila firasik idza awaita nalika ngungsi sapa sira mapan sapa napan turu idza awaita nalika ngungsi sapa ila firasika marang lemake sira faqra maka maca sapa sira kul ya ayyuhal kafirun hatta tamurra sehingga nglewati sapa sira bi akhir lan akhire al kafirun. Jadi jakannya Nabi dakwaken marang sahabat idza awaita ila firasika faqra kul ya ayyuhal kafirun apabila kamu mapan untuk tidur di kasurmu bacalah kul ya ayyuhal kafirun sampai selesai. Fa innaha ma satune kul ya ayyuhal kafirun iku baro'atun iku pembebasan minasyirki saking syirik. Sebab lafaz al kafirun nek panturu maca kowe engko sampean selamat saking syirik. Pandilakoni ora? Insyaallah ngaji dilakoni apa ndirong kena ngaji dirong kena tok mesti manyi surga kupinge tok. Wonge ora melu. Warwan apa sapa Al Imam Ahmad riwayatake misal dalik sepada mengkono riwayat Jabalah misal dalik sepada mengkono riwayat Jabalah anil Haris sang Haris ibni Jabalah wal khulasah utai kesimpulannya iku sabata tetep apa anna Rasulullah satune Rasulullah sallallahu iku qara amat sesama Rasulullah bi hadis surat yang surat al-kafirun
wa bi qul huwallahu ahad lan kelawan surat qul huwallahu ahad fi rakaatay tawaf ing dalem rong rakaat tawaf wa fi rakaatil fajr rong rakaat fajar wa rakaatain rong rakaat ba'dal maghribi sawit salat maghrib salat sunah maghrib nggih nganggone al kafirun karo surat ikhlas. Nah, sampeyan bukan durung sempat kanggo tawaf rakaat atau salat rong rakaat tawaf ngoten soalnya kan kudu neng Mekah ngoten sing penting salat fajar qabla subuh sunah ana qul ya ayyuhal kafirun salat sunah ba'dal maghrib qul ya karo surat ikhlas wa yutiru lan witir sapa kanjeng Nabi bisabihis marubikal a'la rakaat pertama kelawan sabihis marubikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad. Dari rakaat pertama sabihis, rakaat kedua qul ya, rakaat ketiga al ikhlas. Niku nalika salat witir. Kanjeng Nabi witir dengan bacaan sabihis kuliah dengan surat ikhlas. Nah niku sudah ditetapkan. Tapi piben ya Kang Haji nyopan maca kuliah bingung soalnya badbut kelalen bae. Saestu kula pernah teng Semarang ngoten nganter ponakan kula niku. Nganter ponakan kula. Ngoten nikah. Salat Jumat nggone kuliah. Salat Jumat kan sabihis karo hal ata sembal ngene kuliah dilale kelalen Pak kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala a'budu ma abattum pipen ngaten niku terus akhir ganing terus balik maning nalar ya balik maning nah niku mulane akeh neng napa surat Al-Kafirun akeh niku rada grogi. Ngaten. Ya, ngaten. Kula mawon pernah, Pak. Waktu niku tahun 94 Bapak. Niku kula critane maring tuwel. Ngaten. Bareng maring tuwel niku biasa imam sing imam iki Nawawi niku meninggal dina Senin. Barang wae Jumat niku dijubuli yo. Ngoten niku nang ustad otak sebut aran ustadnya baru citanya ya khutbah dan waktu khutbah berunyong padahal kulang barisan ke-9 ngoten barang wae salat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin angger salat fardu sing apik aja disambung. Nek tarawih tasisan, coba endap hitung ayat diulang-ulang. Alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu plegos maaf wonten kei subhan. Saestu niku pernah niku. Wa iyyaka na'budu plegos ngaten madhep-metan maaf wonten ke subhan monggo ke subhan coba nah kula barisan ke-9 nek nyong gagian kok akhirnya mung kotek antara khutbah karo salat niku ada senggang ndak boleh akhirnya kula selonong langsung ngimami kula ngene sabihis ora biasa teng tuwel sabihis biasane inna atoena salat Jumat inna atoena mungkin niku nek kiai-kiai pada tulis-tulis mulai terkenal Pak wong orang nyekli hadis sekanya Nabi akhirnya ya begitu itu aja bisa berkembang lho karena mengamalkan sunat Rasul baru kurang sabihis kalau hal atas selesai terus wawunen mboten wonten bacaan surat ikhlas ping 7 mboten wonten kula langsung maca surat Fatihah ping 7 ikhlas ping 7 falak ping 7 ana kok sakniki dadi niru kula saterusé. Nah niku jadi namanya mansana sunatan hasanah niku teng duel tapi tetap surat esi biasa alam taro wong Jumat alam taro karo inna a'toena ini Rasul itu sudah menggarisbawahi enggak Pak wonten hadisnya jadi hal-hal seperti inilah perlu
kita nyambung kalian sunah-sunah Rasul. Jadi nalika salat sunah sampai sunnah ba'dal maghrib ngaune surat Al-Kafirun karo Ikhlas. Nah, terus nanti kalau malam Jumat, maghrib Jumat utamakan Al-Kafirun karo Al-Ikhlas. Ngoten niku. Niku ada aturan-aturan. Akhraja ngetake Tabrani man Tabrani wa Ibnu Abi Hatim an Ibnu Abbas anna Quraisyan sababun nuzulane sebab turune surat Al-Kafirun niku. Sababun nuzulya utai sabab turune surat Al-Kafirun. Akhraja ngetake Tabrani man Tabrani wa Ibnu Abi Hatim an Ibnu Abbas anna Quraisyan satu orang Quraisy iku daat ngajak sapa Quraisy Rasulullah ing Rasulullah sallam ila ayya tauhu malan marang yen ta paring sapa Quraisy hu ing Rasulullah malan ing banda fayakunu mangkana sapa Rasulullah iku aghna rajulin iku dadi sugih-sugih wong lanang bimakan Mekah wa izawijuhu lan ngajak wa izawin bojo akeh nikahake bojone sapa Quraisy hu ing Nabi Muhammad ma ing barang aroda kang arep Nabi Muhammad sapa Rasul minan nisa ing berapa wong wadon faqalu ma wong Quraisy hadza utai iki umah laka kaum Surah Muhammad hadza utawi iki wadon laka kaum Surah Muhammad. Oh siap wa takuffa lan ninggalna sapa sira an satmi alihatina saking misuwi pira pangeran ingsun wala tudzakirha ojo boleh wala tadkuruha ojo nyebutake sira wala tadkuruha ojo nyebutake sira ya Rasul Muhammad ha ing alihah bisuin kelan ala fa ilam taf'al ma araka sapa sira ngaten fa'bud mangka nyembah sapa alihatana ing pangeran kita sanatan ing setahun qala ngucap sapa Ibnu Abbas hatta angdura sehingga nunggu sapa ingsun maing barang yakti qala dawuh sapa nabi niki ing dawuh qala dawuh sapa nabi hatta angdura sehingga ningali ingsun atau merenung ingsun hatta angdura sehingga merenung ingsun maing barang yakti ni kang teka apa maning ingsun mirabbi saking pangeran ingsun fa anzala man nurunake subhanahu wa ta'ala qul ya ayyuhal kafirun ila akhir surat manang akhir surat wa anzala nurunake sapa Allah taala qul afallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun surat Az-Zumar qul Muhammad afallah ana ing Allah taala ta'muruni perintah sira kabeh wong Quraisy nisun a'budu a'budu hale nyembah ayyuhal jahilun eling wong kang bodho kabeh niki citane sebab turune ayat niki surat Al-Kafirun menurut Imam Tabrani dan dari Imam Hatim dan saking Imam Ibnu Abbas. Sahabat Ibnu Abbas niku seorang sahabat yang ahli tafsir. Soalnya Pak lagi cilik Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas niku sare teng Siti Maimunah. Siti Maimunah bibine sahabat Abdullah Ibnu Abbas namanya Siti Maimunah. Siti Maimunah niku garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu sare bocah cilik umur 7 tahun. Abdullah Ibnu Abbas usia 6 tahun 7 tahun. Tengeriku semerup Kanjeng Nabi setiap jam setengah kali mesti tangi. Jam kali setengah kali mesti tangi. Wungune, wungu niku Kanjeng Nabi niku wungu. Setiap wungu mesti mencari air untuk wudu. Bocah cilik usia 6 tahun sudah mengerti. Ya Allah, Rasul setiap malam itu bangun mencari bejana. Akhirnya Pak, jam 9 sonten Abdullah Ibnu Abbas mempersiapkan air. Di dalam griba. Griba niku wadah banyu sing dibuat dari kulit kambing. Niku ditaruh teng pinggire kamare Rasulullah. Coba. Begitu Sayyidina Abbas niku mulai jam setengah setunggal mulai melek nginte Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diinte iki banyune nyong tenggo apa ora ya ngono niku. Cah cilik wis semono Pak, hebat. Persis kayak anake sampean. Allahumma amin gemuyu.
umur 6 tahun menjelang 7 tahun sudah peka mempersiapkan air untuk Rasul. Sawise tengah setunggal itu yang pakai melik kayak pakai tenggo beli ya. Akhirnya hanya Nabi medal sing kamar anak wadah banyu kriba. Langsung Nabi takon, man wadah ada? Siapa yang menaruh ini? Ana ya Rasul, aku kanjeng Nabi. Abdullah, kon sing dalang ini? Naam, ajal ya Rasul. Langsung fa'ana qoilah, terus ditarik dirangkul kanjeng Nabi. Langsung dirangkul, Allahumma allimhumul kitab wal hikmah wat ta'wil. Ya Allah, berilah ilmu pada anak ini, ilmu tentang Al-Quran dan takwilul Quran, tafsir Quran, sehingga alhamdulillah dengan doanya kanjeng Nabi itu sudah mau kena bun-bunan, timbun-bunan. Mulai kula anggar nurut cilik dari doa, katanya Allah ma'alimu kita wal hikmah, ngaten niku tiru kanjeng Nabi. Ngaten pokan bae pada waktu kula ndak fokaken tak kemek dadi bocah sing ahli Quran, ahli ilmu Al-Quran, bukan Qurannya saja tapi tahu tentang tafsir-tafsirnya. Nah, maka Sayyidina Abdullah ibn Abbas satu-satunya sahabat yang mahir Al-Quran dan ahli tafsir, satu-satunya nih. Terus di bawahnya adalah Abdullah ibnu Mas'ud, terus Abdullah ibnu Umar. Itu lantaran apa? Ketiga anak itu didoakan oleh Rasul semua. Abadilah, maka dalam bahasa Arab abadilah. Piro-piro Abdullah telu, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud. Nama sebutan abadilah. Niki Pak. Sehingga Imam Ibnu Abbas menciptakan wong Quraisy mengajak Rasul. Untuk apa? Ila ayu tuhu malan. Akan memberikan, mereka itu bersepakat untuk memberikan Nabi malan, banda. Panjaluk apa baik, maka fayakunu aghna rajulin bi Makkah. Maka kanjeng Nabi engko pandadi wong sing paling sugi-sugi wong nang Mekah. Dan wa yuzawijuhu, dan wong Quraisy mengajak untuk menjodohkan kanjeng Nabi ma'aroda minan nisa. Sakarpe kanjeng Nabi panjukut wong wadon sing paling ayu nang Mekah. Silahkan dunya kokon kabeh Muhammad. Ngoten niku. Wong wadon pilih sing paling ayu. Wis paling ayu-ayune wong Mekah, goleti ngono. Faqalu hadalaka ya Muhammad, ke kokon Muhammad, ke kokon Muhammad. Tapi watakuffa an satmi aliatina, tapi syaratnya kon mencegah mandek aja misuwi moyoki sesembahane ingsun. Ngaten. Lan kamu jangan menyebutkan kejelekannya Tuhanku. Apabila kamu tidak melakukan, maka nyembahlah neng Tuhane nyo, nek ora gelem bojo wong kene sak tawakaken banda ora gelem, ya wis sing penting kon nyembah pangeran yang setahun bae, kon nyembah pangeran yang setahun. Dawe kanjeng kala dawuh Nabi hatta anzura mayatini mirafi, nanti dong saya merenung dulu pada sesuatu yang datang kepada dari Tuhanku. Ngondingin yang duwe pangeran siap. Siapa yang orang senang wong wadon ayu, siapa yang orang senang harta kekayaan, saya ini petugas utusan Allah, bukan utusan ente wanyad. Ini bahasanya nyong ayu gue kan Nabi tak halus orang ini wanyad. Dan ini saya ini utusan Allah, jadi apapun harus merenung dulu bagaimana Allah Ta'ala menyarankan aku. Terus fa'anzalallah, terus Gusti Allah nurna ayat niki, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wahai wong kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kau sembah. Dan wala antum abiduna ma a'bud, dan kamu pun tidak akan menyembah kepada apa yang aku sembah. Wala ana, dan aku pun tidak akan menyembah apa yang kau sembah. Lakum dinukum waliyadin, agamamu silahkan kamu pegang, agamaku tetap tekuni aku agamaku. Melongo Pak. Akhir wong kafir wau semangatnya sudah lemah, berunding, selalu berunding. Nah sami terus Allah Ta'ala nurunakan surat Zumar, kul kata Muhammad afaghirullah, apakah Gusti Allah tak muruni simpan kabeh perintah ingsun kanggo nyembaliane Gusti Allah. Ngaten a'budu ayyul kaya, wong goblok, sampean goblok-goblok,
goblok. Wong berhala gaweane dhewek kok disembah. Korma digawe arca. Terus nyembah barang ngelih dirayah pangerane. Sampeyan kentir. Ning teng Quran niku. Ayyuhal jahilun, wong bodoh. Wong gaweane dhewek diukir dhewek. Ya mending kowe ta ngoten niku kayu dititik-titik. Terus sawise engko disembah, watu diketik terus disembah. Ngoten niku anak maning sing rada sugih korma digawe petekong. Ngoten begitu keluarga nyembah kabeh ayo. Ngelih pangan yo pangerane dipangan pangeran dipangan. Niku ayyuhal jahilun eling wong bodoh dan niku ada kaitan Pak antara soal kafir surat Az-Zumar ngaten surat Az-Zumar itu ada dua yang ke-29 ayat atau ayat dan 64 ini menunjukkan Quran itu saling munasabah saling kait mengait antara ayat dengan ayat. Mulane intinya para hadir kula pan ngaji niku ngaten ya enda bisa nerjemah ya juga enda weruh asal usulnya sebab turunnya ayat kue kanya Nabi kondisi terjepit oleh orang kafir disuruh untuk menyembah ngaten wis ora apa-apa Muhammad wis kono takne panjaluk apa dunya siap wadon siap coba niku tangane Pak tangane wong berjuang agama niku tahta harta ngeten niku tahta harta. Mulane saya ngeten kanjeng Nabi tabah seorang nabi selalu menunggu ngeten hatta anzura ma ya'tini min rabbi sehingga aku merenung dulu apa yang datang dari Tuhanku. Turun ayat niku qul ya ayyuhal kafirun. Wa akhraja lagi so Abdul Razzaq an Wahab bin Wahab qala dawu Wahab qalat mucaso kufaru Quraisyin sapa wong kufar Quraisy li Nabi menakanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in sarroka lamun bungahake ing sira apa antat ba'ana in sarroka lamun bungahake ka ing sira apa antat ba'ana yen tamanut sapa sira na ingsun aman ing setahun wanarjiu atau wana ila dinika watarjiu wanarjiu lan balik sapa ingsun ila dinika marang agamane sira aman setahun fa anzalna nurunaka sapa Allah Gusti Allah qul ya ayyuhal kafirun ila akhir surah. Ada riwayat lagi yang dari Imam Wahab Wahbin mengatakan wong Quraisy kafir Quraisy niku ngaten ngomong marang kanjeng Nabi in sarrok antat bana aman apabila ngaten bisa menggembirakan kepadamu yaitu apa in sarroka lamun bisa bungahake ing sira apa antat bana bisa kamu bisa menggembirakan kami kamu mengikuti aku 1 tahun terus nanti kita itu akan kembali ke agamamu 1 tahun sami kali ini kau mau dengan redaksinya beda terus Muhammad ngenen bae bisa ngeten kon nek melu aku ngeten kon kok bunga tapi dengan catatan setahun insarroka apabila menggembirakan kepada kamu antat ba'ana kamu mengikuti aku sudah aman 1 tahun. Kamu ingin enggak? Ingin bunga? Ikut tada. Kotak nih kendaraan tak nih apa ora sak cukupe. Kanjeng Nabi, wong lare Nabi kalem. Akhir kono pikir-pikir takon bojo, "Pipen ya? Iya ya. Ya. Agama ndak boleh ya. Semua itu kembali kepada ajaran yang benar. Allah Subhanahu wa taala itu selalu akan melindungi. Mulane teng Qur'ane wallahu ya'simuka minan nas. Allah akan menjaga kamu Muhammad dari sentuhan manusia yang tidak bertanggung jawab. Makanya Nabi selalu dijaga kalian Allah. Maka ucapan Al-Qur'ane wallahu ya'simuka minan nas. Allah taala menjagamu dari sentuhan manusia. Nah, setiap wa akhrajan Ibnu Abi Hatim an Sa'id bin Mainah qala Daud Sa'id laqiya tetemu sepal Walidu Ibnu Mughirah wal As bin Wa'il lan As ibnu Wa'il wal Aswad lan tetemu sapa Aswad Ibnu Muthalib Aswad putane Muthalib wa Umayyah bin Khalaf tetemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mengucapake sapa
Walid bin Mughirah, Asim bin Wa'il, Aswad bin Muttalib, Umayyah, ya Muhammad, hei Muhammad, halumma mrene sira. Wah, cukup kanjeng Nabi niku kehadiran maklum cah yatim ngaten niku tidak terdidik oleh manusia tapi langsung dididik oleh Allah Subhanahu wa taala. Halumma rene Muhammad. Ngaten fal ta'bud ma becik nyembah sira. Ma ing barang nak budu kang nyembah sapa ingsun. Wa na'budu la wa na'bud lan becik arep nyembah ingsun ma ing barang tak budu kang nyembah sapa sira. Wal nastarik becik nyekuton sapa ingsun nahnu ya ingsun. Wa anta utai sira iku fi amrina ing dalam perkara ingsun. Kullihi sakabehane amrina. Fa anzal menurunna ke Allah taala kul ya ayyuhal kafirun. Nah niki citane Walid bin Mughirah jeger orang Arab. Asim bin Wa'il orang ahli mengail, orang yang mengambil napa makanan dari laut. Aswad bin Muttalib ahli strategi, ahli ekonomi, ahli strategi. Umayyah bin Khalaf ahli perang. Datang kepada Rasul yang sendirian. Masya Allah. Tabahnya Rasul dihadapi dengan orang yang luar biasa. Mereka itu, Muhammad sini, sebaiknya kamu menyembah apa yang aku sembah, dan sebaiknya aku menyembah apa yang kau sembah. Sudah, nanti akan saya musik juga. Wal nastarik nahnu, akan bersamaan kami wa anta dan kamu di dalam fi amrina kulih, dalam urusan kita seluruhnya. Niku mana nih? Wal nastarik nahnu niku ngoten sopan diatafake. Nek ana dhamir ngoten rafa kemudian diatafkan wajib didatangkan dhamir munfasil. Wa in atafta wa in atafta bidhamir mutasil ngoten pian wa in ala dhamir raf'il mutasil atafta bidhamir munfasil. Jadi apabila niku teng alfiyah niku apabila ada dhamir dhamir mutasil mau dikendaki diatofkan kepada kalimat lain maka didatangkan dengan dhamir munfasil seperti uskun anta wa zaujukal jannah. Berhubungan wa zaujuka diatofkan antane disebut. Wa in atofta bi dhamir mutasil. Jadi apabila ada dhamir mutasil mau diatofkan datangkan dhamir munfasil. Asale uskun anan jerone anta. Berhubung pan diatofkan wa zaujuka harus dhamir munfasil datangkan. Uskun anta wa zaujukal jannah. Wal nastarik nahnu wa anta wa ana wa anta atof. Yes. Wa in ala dhamir rafil muntasil atof tafsil bi dhamir munfasil niku teng alfiyah. Mari kita bersama bersama kamu di dalam urusan apa saja sudah urusan kamu kepentingan apa saya ikut, kepentingan Tuhanmu saya ikut, tapi dengan catatan kamu selalu ikut kepada kita. Niku sing ngomong wonge jeger-jeger betul-betul ahli kelautan, ahli ekonomi, ahli perang menghadapi Rasul tabah dan tenang. Niki pasing kula kadang-kadang tidak tahan. Untung perjuangan saiki para hadirin. Ngoten niku zaman biyen salat kepung. Ngoten tidak boleh ngoten apa-apa. Lah kalau sekarang bebas ngaji ning dhewe boleh. Lah dia enak teman. Mulai kula sering ngasake para mubalik nih. Oh, ente iya atau ngajak. Ngoten. Kula pernah Pak lagi si Bujang, kula tunggang pengajian critane. Ngoten niku. Biyen kan ana motor, Pak. Sing nusul motor sampai 20, Pak. Kan gegeri ning masjid. Nek balik lah kasih ngiring dhewe kantuk. Kowe ayo ora adil ya Pak ya. Awalnya dikawal ngomong motor warung kaya nyong bangga. Barang balik ku digasak bapane kula. Kula tok wong baliknya ono motor siji sih. Dadi ya nganten ora krungu jangan ngerake kan mesti bapak kula tangi yo. Tok. Sing buka bapak. Balik men. Kontas berjuang men. Berjuang nopo? Berjuang nang podium keprok balik disangoni. Mangan iya. Perjuangan apa kayak gue?
Nah niki parane. Mulane kula terusan akhir pun iya ya. Ada kalau saya nggak sakit para mubalik. Nah mubalik sing tujuannya anu ya hanu ya oleh ya hanu. Pernah nih. Tapi dong aja kandak kena. Cuman maksudnya ndak bukan anak mubalik ndak ada niru sadidik gitu. Kula nu pernah ngaten. Kula dereng nggak ada mobil nih. Tungdang wonten Danawari. Ngaten niku. Akhirnya kena Danawari pan perkartual kalau ngejak umine. Ami melu yuk. Melu ngintil. Barang akhirnya Pak, nuwun sewu. Jaluk dijujukna nang tuwel balik kayak mobil sing kana. Wong nyawer mobil. Ngaten. Wes barang pan balik meneh. Anu nanyong duit 5.000 tok. Ngoten. Pan jaluk mertua isin. Mboten disangoni, Pak. Mboten sangon. Akhirnya ya wis lah. Ngoten. Indilalain nuwun sewu. Kula duit 5.000 pan ngomong mertua ya kok mertua. Tas pengajian ngoli amplop bukan kayak gue. Pernah berarti. Ada balik numpak elf karo umine. Dilalain niku wonten yomani wonten mobil mobil kenal kali kula. Nah, ya kita beres anjukumah. Nyata alhamdulillah anjukumah. Ngoten niku. Ora suwe khataman maning dundang maning, mboten sangoni malih. Pangkat maning. Ketiga, orang sangoni maling pangkat malih. Akhirnya pesen dengan anak putune. Kon kudu mondok neng Kiai Subhan. Kalau silare 3 teng kula sedanten. Ora ketang saulan. Ngoten niku. Kira-kira nggak sampean diundang tali ora sangoni ping pindhone mangkat ora? Aduh, nuwun sewu Pranadit. Kula kelingane Bapak tas berjuang kayak gue neng podium keplok-keplok. Tole balik disangoni, dipakani, berjuang kayak gue. Coba. Masya Allah Pranadit. Kula niku anger ilang wonten kula akeh sing salah, Pak. Akeh keliru-keliru niku. Tak cita niku. Kula citane setiap Sabtu awal tahun 2000 kula diundang ngaji setiap Sabtu muter neng Tegal. Pernah disangoni 3 kali langsung oleh Syarah kula disneni wis nyene sapa lah kula disneni nyomon nakon ora kanggo luru kamperan ae akhirnya kula tetep mboten purun Pak saestu Pak Kiai ngoten maring Kiai Fakhruddin saestu kula mboten angsal tetep kula mboten purun ngaten niku kok sapriki Pak sudah 20 tahun kula ngaji nang Tegal mutus sampai Pemalang sampai pundi ngaji kan melu ana sing wong Bojong ana wong Bumi Jawa ana wong napa niku Moga ngoten Moga niku nuwun sewu Raden saya dikasih sangu atur nyuwun luru duit nang ngajian nah saya ngaremetan para dados Kanjeng Nabi seperti itu ditang-tang pandine bojo ayu pandine dunya tetap berjalan sesuai dengan dakwah dari Allah Subhanahu wa taala. In ajriya illa ala rabbil alamin. Seluruh nabi Pak, in ajriya tidak ada pahalaku illa ala rabbil alamin kecuali kepada Allah lah aku serahkan. Oh. Ini pasti orang bakal kurang berarti. Nah, terus dengan ditang-tang itu wis mari. Mari Ki. Kamu nyembah apa yang aku sembah dan aku akan menyembah apa yang kau sembah dan aku akan bersekutu dengan kamu silahkan dengan apapun pon pan bangun tak bantu pan apa tapi dengan catatan kamu juga ikut saya turun Al-Quran qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhirih wa yu'ayyidu lan nguatake ngoten niku hadza ing iki ma akhraju Ibnu Hatim opo sing watake apa barang dzakaru kan uturake ing masopan Naisaburi Imam Naisaburi hada dadi maf'ul mandak karo niku dados fa'il yu'ayyidu wa yu'ayyidu watake hadang iki ma akhraju Ibnu Abi Hatim apa barang dzakaru kan masopan Naisaburi anha satuhune ayat atau surat iku nuzilat den turnake apa surat fi rohtin ing dalam golongan min Quraisy wong Quraisy Qalu ngucap Quraisy ya Muhammad ya Muhammad halumma rena sira ittabi manut dinana agama kita wa nattabi lan arep manut sun dina ka agama nira
nak tak budu alihatana kon nyembah alihatana ing Tuhan ingsun sanatan setahun wa nak budu lan arep nyembah ingsun ilaha kang pengen sanatan setahun ya Muhammad kemene. Waduh, wong Quraisy kan krus itu bahasa Arab. Krus niku manane uang. Krus. Quraisy ditasili ta'lim. Jadi wong Quraisy sugih, Pak. Dari wong Quraisy turunan Kanjeng Nabi tunan sugih, tutunan melarat. Quraisy. Krus niku bahasa Inggris. Kalau diartikan uang. Jadi ahli uang keluarga Nabi Muhammad. Yo kaya wong Quraisy niku. Di ila fi Quraisyin ila fi mrihlatas syita'i wasyaif. Seneng sana kemari belajar. Pernah Kiai Said Profesor Dr. Said mengatakan kenapa diarani Arab? Arab itu artinya arobah. Arobah apa? Cikar. Ngerti cikar? Kayak lu gerobak. Arobah ini mana nih grob? Kau neng munjid, neng kamus gerobak bahasa Arab arobah. Apa sebabnya wong Arab kan Nabi diutus di Arab? Sebab Arabah itu sering berkeliling li fi Quraisy rihlah. Karena orang-orang Quraisy senang rihlah, bepergian mencari nafkah. Ngoten niku di saat ketiga wonten tanah Syam, di saat musim hujan wonten Irak. Kecintaannya itu orang Arab, maka diarani Arab. Mulane Kanjeng Nabi niku diutus teng Arab, wong Arab ini tandus kiwa tengene, Pak. Jadi akhir orang Arab itu selalu bersosok mencari nafkah keluar dari tanah wong tandus. Akhir Kanjeng Nabi dilahiraken wonten Brebes, yakin Islam orang Jog Sumatera. Temenan, bisa aja subur. Apa mana-mana. Nah, tapi karena orang Arab itu ekonominya pailit, sulit untuk cari air saja, sulit hanya ngebiar anak semaring Mesir, Syria, Taif, mereka dulu nafkah sampai dugi Indonesia. Mulai jarang ngomongkan Islam masuk di Indonesia adalah para pedagang dari Gujarat, dari Huzat ini daerah Irak. Ini tentu pedagang, ulama ngatakan dagang. Ngeten niku. Jadi pedagang para ulama-ulama ya memang dagang. Di samping dakwah karo dagang. Umumnya wong Arab niku dagang kesana kemari. Mulane diutus wonten Arab. Dan endah bisa berkembang. Tapi di saparil Kanjeng Nabi diutus ning Indonesia, yakin agama Islam orang sampai anjuk mana-mana. Soalnya kene wis subur kejebar-jebur. Nah, beruntunglah sampean urip ning kene. Bisa menerima agama Islam. Ngaten saya ngaramatkan para hadir, dados untunglah. Kalau kita melihat sejarah asbabun nuzul soal kafirun, gregel Pak. Saya sedang gregel ya Allah. Dakwah Islam niku berat banget zaman Kanjeng Nabi. Ditantang oleh orang-orang kaya, ditantang oleh orang anaknya yang cantik-cantik. Lah abot Pak mempertahankan seperti itu. Saya ngaramatkan monggo. Muhammad, ngoten niku. Meneh mengikuti agamaku, nanti akan saya ikut agamamu. Dan kamu menyembah Tuhanku 1 tahun, aku akan menyembah Tuhanmu 1 tahun. Fa in kana alladzi ji'ta bi khairan mimma fi aidina qad saraknaka fi. Fa in kana anapa alladzi perkara ji'ta kang teka sapa sira Muhammad bi kang gawa alladzi iku khairan bagus. Mimma tenimbang barang fi aidina kan tetap ing dalam tangan ingsun. Qad saroknaka, teman-teman sarokna, teman-teman sekutu sopo kita bersama-sama. Sarokna sekutu supaya kita akan fihi in dalam alladhi. Muhammad, apabila yang kau datang membawa sesuatu, itu baik atau lebih baik daripada apa yang ada pada tanganku. Ini kalimat yang fa in kana alladhi lamun ana apa alladhi perkara cita kang tekas Muhammad dikalan gawa alladhi ki khair li bagus mimma saing barang fa aidin tentang kekuasaan ingsun tangan ingsun. Apabila kamu datang membawa ajaran lebih baik daripada apa yang ada pada tanganku, mari kita bersekutu bareng. Wa akhadna lan ngalap sawen sun bi haddina kalan bagian kita minhu saking alladhi. Wa in kana lamun ana apa alladhi perkara
biaidina kang tetep ana ing tangan ingsun iku khan li bagus mimma temen barang fiyadi kan tangan ira qad saraqtu arep sekutu soin fi amri yang perkara ingsun tapi wa akhadtu lan arep bi haddika kan bagane ira. Apabila sesuatu yang ada pada tangan kita lebih baik daripada apa yang pada tanganmu Muhammad, tetap aku akan bersekutu dalam urusanmu tapi akan mengambil bagianmu. Kon ora kena mentang-mentang nang kene. Angger luwih apik ning tangan ingsun daripada tanganmu, kita boleh sirkah bareng-bareng tapi tetap akan saya ambil hasil perbuatanmu. Apa pembelajaranmu akan saya ambil. Tarik. Ngeten. Jadi kan ngeten. Kita boleh bersahabat, bersekutu, tapi apa yang ada pada kamu akan saya ambil. Semua saya ambil. Ngeten niku niki. Siap. Faqala maka dawuh sapa nabi, ma'adzallah. A'udzu ma'adzallah. Aku berlindung ma'adzallah kelawan perlindungan Allah an usyrika saing yen to musik sapa ingsun bihi kelawan Allah ghairu ing liyane Allah. Maaf saya akan berlindung dari musyrikku dengan Allah untuk mengisyak selain Allah. Ma'adzallah, maaf tolong. Aku berlindung kepada Allah an usyrika saking yen to nyekutuake ingsun bikan Allah ghairu ing liyane Allah. Maaf saya untuk musik saya enggak mau. Ya, tegas kan ya Nabi. Saya untuk musik saya tidak mau. Saya selalu berlindung kepada Allah. Sampean pan macam silahkan menganggap yang aku bawa lebih baik ataupun yang kau ada yang kau pegang lebih baik, ora urusan. Sing penting nyong ora pengen musik karo Gusti Allah. Nyong ora bakal menyekutukan selain Allah Ta'ala. Saya enggak mau. Tegas kan Nabi. Akhirnya fa'anzalallah, terus Gusti Allah nurunaken ayat. Manane Allah Ta'ala ahalim mahalur Allah. Kul ya ayyuhal kafirun niku wau. Niki maksudnya tak kuat, Pak. Riwayat ini didukung dari beberapa rawi, maka namanya hadis mutawatir. Hadis yang tumpuk-tumpuk ceritanya. Tidak bisa diragukan dengan asbabun nuzul ini, sebab turunnya ayat, turunnya surat niki turun niku didukung oleh beberapa rawi. Jadi niki dudu gawe-gaweane mufassir dudu. Niku memang betul-betul keadaan Rasul genting di saat berdakwah Islam di Quraisy. Tantangannya sugi-sugi kabeh. Jadi saya bocah melarat ngelawan wong sugi. Apa cara akal piye coba? Ana bocah melarat nembe kasih pondok, ita-iti cilik. Lingkungannya sugi-sugi. Wani dakwah ora kira-kira. Paling decel lah, kawan mondok nang endi, paling as-salafiyah. Nah, niki Kanjeng Nabi tepat tegar bab utusan Allah ila akhir surah. Fagoda mangka medal esuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal Masjidil Haram marang Masjidil Haram wa filan ikut Masjidil Haram al mala'u te golongan akeh min Quraisyin saking wong Quraisy. Faqara'a mangka macake sapa Nabi sapa Rasul ha ing surat Al Kafir alaihi ing atase Quraisy hatta faragha sing rampung sapa Nabi minas surati saking surat Al Kafirun fa ayisu mangka putus asa sapa wong Quraisy minhu saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda dzalika nalikane mengkono ngoten anzalallahu qul ya ayyuhal kafirun. Inda dalika nalik turune anzalallahu ta'ala qul ya ayyuhal kafirun. Jadi pada saat perjanjian maksudnya kae ngomongaken nek apik ning kon nyanyong tetap ikut sirkah, tapi apabila tapi tetap aku akan mengambil bagian kita. Turun ayat nih qul ya ayyuhal kafirun. Terus akhirnya barang wis selesai kanjeng Nabi tindak wonten Masjidil Haram. Barang teng Masjidil Haram teng niku wonten golongan al-mala'un niku golongan akeh. Dari orang Quraisy, hari kanjeng Nabi membacakan surat. Saya bisa turun ayat niku. Ngaten, saya turun ayat, kanjeng Nabi membacakan qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun
wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Barang maca kuat terus wong kafir alah putus asa wis ndak bisa diajak bareng nggak bisa, diapa-apa bisa, ditawari wong wadon ayu ora gelem, tawani dunya beli gelem, wis akhirnya putus asa. Lho ora terima Abu Jahal, artinya Abu Jahal bapaknya goblok. Abu Jahal mulai siap dari turunan Nabi, mulai pada bergerilya bagaimana jatuhnya Muhammad, sampai akhirnya turun tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kok terus. Nah ini sebab Kanjeng Nabi punya ketegasan, tapi tegasnya Nabi lunak, tegas di dalam akidah, lunak dalam pergaulan. Itulah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Niki Pak tafsir Pak, niki jumlahnya 15 menit Pak, 15 niki tak jukut natok satrwil go sampean kuliah nyangkol wis alhamdulillah. Jadi sampean ngerti ya bahwa aku tidak akan sama dengan penyembahan orang kafir walau bagaimana, tapi untuk bergaul sesama manusia silahkan kita baik, muasyarah boleh, tapi masalah akidah jangan sampai kita ikut misal iki nyembah Gusti Allah ngosah bulan meneng gereja aja kayak kue, ndak bisa itu. Nah akidah ndak bisa ditolerir seperti itu. Wa dzakara Ibnu Ishaq wa ghairu, nutur saya Ibnu Ishaq wa ghairu Ibnu Ishaq an Ibnu Abbas anna sababa nuzuliha, satuna sabab turunnya suratul kafirun iku annal Walid bin al-Mughirah, satuna Walid ibn Mughirah wal As ibn Wa'il wa Aswada ibn Abdul Muttalib wa Umayyah bin Khalaf wau atau sing inggil iku laku tetemu asal laqialqa iku laku tetemu sapa Walid ibnu Mughirah, As ibnu Wa'il, Aswad bin Muttalib, Umayyah Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mengucapake sapa kabeh Al Walid ibnu Mughirah, As ibnu Wa'il, ya Muhammad ya Muhammad halumma rene sira fal na'bud fal ta'bud fal na'bud ma ta'bud fal na'bud mangka arep pecik nyembah sapa ingsun, fal na'bud ma pecik nyembah sapa ingsun lam amar fal na'bud ma becik nyembah sapa ingsun ma ing barang tak budu kang nyembah sapa sira wa ta'budu wa ta'budan nyembah sapa sira Muhammad ma ing barang nak budu kang nyembah sapa ingsun wa nastariku lan sekutu sapa ingsun nahnu kita wa anta sira fi amrina perkara kita kulisana amrina fa in kana anapa alladzi perkara ciptakan tekas sapa bihi kan gawa alladzi iku khairun lebih bagus mimma sembah aibi aidina kan tangan ingsun kunna maka ana sapa ingsun iku saroknaka teman-teman sekutu sapa kita ka ing sira fihi ing dalam alladzi wa khadna lan alsun bi haddina klan bagian kita minhu sang alladzi wa ing kana ana alladzi perkara bi aidina kang tep ana ing tangane pira tangan kita iku khairun li bagus mimma tembang saking barang biadika kang tep tangan ira kuntu mangkana kunta qad kunta mangkana sapa sira iku qad sarik tanah teman-teman sekutu sapa sira nang ingsun kuntama sapa sira wa saik teman-teman sekutu atau bermusyarakah sapa sira nang ingsun fi amrin para ingsun wa khatulan ngalap sapa ingsun bi hadika lan bagiane ira minnu saking amrina fa anzala manuruna kisrata qul ya ayyuhal kafirun pun niki diantane terus mangke acara i'rabe cara bacane nahwu sorofe balagha niku mangke wonten tapi sampean tah ora usah ana nahwu balagha lan macam-macam. Nah, doan diwaca ya yang kesuwen kok. Yang penting inti daripada maknanya al-kafir niki. Niki kesimpulan ngoten. He wong kafir nyong ora penyembah apa sing kon sembah wong kafir. Lan nyong ora penyembah lan kon kabeh ora bakal nyembah apa sing aku sembah. Juga aku ora bakal nyembah apa yang kau sembah.
Wala antum abidun ma abatum, dan kamu tidak akan punya apa yang kusembah. Wis saiki ngenen bae, lakum dinukum waliyadin. Agamamu silahkan, agama kita agama kita. Ndak boleh dicampur aduk. Ngoten niku. Niku maneh ngaten. Hei wong kafir, nyong ora penyembah sing kon kabeh sembah. Lan kon kabeh ora bakal nyembah kang aku sembah. Lan aku ora bakal nyembah sing kau sembah. Dan kamu pun tidak akan kamu sembah apa yang aku sembah. Wis ngenen bae, lakum dinukum waliyadin. Sekarang kamu harus bersikap, aku juga bersikap. Tetap walau bagaimana, wis ora usah ngomong-ngomong tentang wadon, ora usah tentang dunia. Saya bukan tujuan, saya dakwah. Dunia akeh, dunia gawane Gusti Allah, wong wadon gawane Gusti Allah. Saya dakwah untuk menyelamatkan Anda semua. Itu Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.